Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Goblok Malam pemirsa. Ki pengen delok wong jowo pemirsa ngabuburit nang cedak-cedak gak wani adoh soalnya yo lagi mari, cucu lagi mari jadi aku anguk-anguk si dianguk. Soalnya cel poso aku sayur itu terus pemirsa. Ben gak buak-buak. Kowe nek sekali belanja nang pasar, kowe nek gak poso ngono ya cucuk-cucuk ae, gak mbuak-mbuak panganan. Nek poso kan paling mau buka mbek sahur. Oke pemirsa, kita anguk-anguk njobo. Ngabuburit nggone teteh. Teh. Mudik. Arep mudik ya rencana ya teh. Tanggal 25. Yes, semoga lancar. Ojo sampai banjir ya. Nih ngabuburit. Ojo nganti banjir ya. Tapi Bogornya duruk ya teh. Ya, kita rumahku. Mubeng dek, mubeng ya, ayo. Bandara cuma ditutup gak kabeh oleh dibuka. Ngabuburit jadi ya. Ya, sik. Ngabuburit mumpung terang bendang cepet waktune buka. Ngono ya akeh bakul pemirsa. Cuma aku bingung nek kakean kabeh tak tukone ora kepangan. Kowe iki ana cangan, ana ngamen barang. Tinggo cah voli ya nek poso dibering. Sik tak pakane sik apine. Iki pemirsa. Kemambek ngurak bocah merconan aku kok risi. Ya wis menuku iki pemirsa, iki kono berarti ambek juju barang melok mangan. Iki ana bakwan, tempe, oseng kates karo apa kuwi? Sambel. Karena ngecukno sithik yo ki mang suwe gak tak tukoni teteh. Tak tukoni pemirsa. Gimana ya tak seneni pemirsa. Orang dadu mulai dadu adus malah dadur. Aku ki lah percuma lapor Mbah RT yo. Balik nih. Maksudnya ki wong ku duwe privasi. Wong butuh ketenangan ini iki lho. Lah masa mulai subuh sampai ape buka kok gak nyaman omah-omahe dhewe. Nek ngregetno wong pemirsa. Ki mau mumpung terang jalan-jalan pemirsa. Aku ki yo piye yo. Aku ki duwe anak lanang tapi gak sendia bocah-bocah kene gregeten aku. Ki mang trae memang aku yo ambek ibu pemirsa. Ambek ngabuburit. Aku kenapa gak wani adoh ya karena kuwi Jojo yo lagi bar mari tolah juga nang cedak-cedak kuwi bakul mau tak telusuri mulai wangkel sampai ngelinggo iki bakul tok gak wedi gak iso mangan lawuh pemirsa. Aku bukan piye-piye karena memang poso kuwi yo secukupe dadi aku kadang kuwi isih luweh pemirsa kadang ora. Aku ki bukan nyeneni anake wong. Apakah mercon iku diperbolehkan? Bukan tak omongi bolak-balik. Ki yo tak nggo ibaratnya pelajaran kanggo awake dhewe karo pemirsa-pemirsa kuwi. Kita harus berani merangi mercon. Engko nek wis akeh lho berita nang TV pemirsa, bocah do kenek. Sing sakaleng susu disusun, bahan bakar spirtus. Ngono kuwi yo ana yo. Aku ngonangi wong tua liwat nukokno anak spirtus yo ora ngandani malah anake ditukokno. Mbah aku yo wae nang dalan pemirsa, wong aku yo gak ro wong ndi yo. Ngono kuwi lho. Aku ki apa eman-eman bu sak do bocah yo. Ora do ngaji malah nuk dolanan mercon.
gimana tak loroi. Bisa, yang bocah sakmono kuwi nek tau tak loro ngibling-ngiblingi. Kon lapor RT lah percuma. Bocah ngono kuwi cadu ndablek-ndablek iki. Wingi jare Mbah Rono wong tuwa sing apa? Jare kaget sampai nangis. Ya bener lah. Ki mbok ya wong tuwane ku ya do ngandani anake. Aku ngene kan aku dia anak gede pemisah. Aku gak mending tak kon golek kesibukan ngaji daripada dolanan mercon. Apa nang omah ngewangi bae. Aku udah anak gede bukan aku ki maido. Kita memang tak lebokno nang YouTube ben anu. Ben ana efek jerane ku ben nek menawa ndelok kontenku wong tuane ben do mbek mikir. Esek do ndekem nang pinggir ndelik. Do ngalah apa tak laporno polisi aku ngono. Lah wong kok ora duwe ketenangan omahe dhewe. Kecuali aku nang kene dolan omahe wong, tak seneni aku keliru. Tapi apa dibenerno dolanan mercon ngono kuwi. Aku kudu emosi ya poso-poso. Kudu tak tutup ae toko material aku sampai gregeten pemirsa. Iki suasanane mbok iki wis dienteki kabeh berarti ya iki. Delok sak bancaan manganan. Tapi masuk ya paling berbodoh kuwi masuk poso-poso bancaan manganan. Nek pas ndelala awak sehat, aku iso ya aku melok, nek gak ya gak pemisah. Tapi alhamdulillah beberapa tahun terakhir semenjak aku pindah aku iso pemisah. Saya njabuti suket nahi. Bocah durandang atus. Apa ngaji ambek ngenteni waktu buka lho kok malah merconan ora mung siji bocah siji nggawa loro ngono ku ora aku mesakno kok Mbah Tauhid Mbah Bibes wis tuwa-tuwa kuwi lho paling aping loro iki wedi nek aku ya tak parani kae diperani Mas Santorong dino mendek ya sepurane ya maaf ya kalau pemisah ya tak bulan baleni iki ben menawa ana sing ndelok YouTube ku ben mbek mikir ben ambek dikandani bocah. Duit mending alang dikumpulno dienggo tuku apa? Dienggo tuku jajan wareg. Ngopot nggo tuku lawang, nggo tuku spertos. Aku semelemet ae. Nek terang malah do nemen iki pemisahno. Nek cilik ora apa-apa, gak ganggu pendengaran. Gede ya pemirsa. Kuwi nang Jepon ngono ku langsung kan nang kene akses sawah kan ombo pemirsa dadine dosa genahe dhewe. Kuwi nang Jepon iki langsung diparani Pak RT ini. Mergo kan nguritan tok akses bocah do merconan. Heran aku pemirsa. Piye pemirsa iki mang do masak apa? Ki mang trayo. Aku kan wis nyuci, wis ngopeni cucu, wis ndulang. Dadi WA teteh. Gak ngabuburit. Bae Kang. Wis gak tuku daganganku mentang-mentang poso ngono. Ya sekalian ambek ngonten lah tak tukoni pemirsa. Delala memang aku ngucupno sithik dadi misal aku lesu ya tak pangan dadi sebagian nasi ini so tak nggo sahur. Aku ngecupnone kan isuk mergo kan cucu kan mangan cucu sarapan cucu ki kan nek esuk kadang ora tak tukokne tak gure ndok tak terus awane apa ngene iki terus jangan tak tukokne jangan pokoknya sing penting dhek gelem ya mbek tetep lah kadang kalau tak tukokno kena kita dulang pemirsa iki aku yo lagi bar WA-an nek gak kadang telepon karo wong tua ku Jepang kono kabare. Soale pas winginane iki bapakku loro pemirsa. Aku yo pas loro. Ape dolan aku dhewe loro terus wis gak apa-apa, Pak mesti tak presakno bapakku kusine apa pemirsa. Dadi gak apa jenenge yo gak poso winginane.
Mas Alek yo loro gak melok tes 2 hari. Walah kok yo loro kabeh aku. Ya aku ngomong pas kuwi jujur loro terus gantian aku mungkin yo keselan efek kakean ngombe es juga. Ini bukan masalah es mentah apa ora, kakean es cuacane buruk, imune rendah. Pemirsa. Aku yo ora dhewe bakal kene banyune banyu mineral sing tak ombe bisa sehat kok. Ora masalah banyu mentah, trayo pas kakean es ngono kuwi lho pemirsa. Dehidrasi awak ora dijogo. Aku keselan bar jojo loro tak pesan puskesmas winginan iki panas ganti pilek ganti mripate beleken loro. Belekne iso tak takokno nang apotek seleb kanggo anak pemirsa wis mari. Mulane aku yo minta maaf, aku gak wani ngontenku ado-ado, aku eman-eman anakku engko nek aku loro aku mesakno Mas Santo. Delalah kayu pas mae loro, tante denelo dadi Mas Santo mulai sisan, takok yo niliki kabare mae ceritane. Ya alhamdulillah terus sehat, Mas Santo kerjane terus aku nyicil sithik-sithik pemirsa. Alhamdulillah wis nyicil zakat, nyicil jajan. Kenapa aku nyicil ya? Wis pernah tak ceritani kan. Aku nek bareng-bareng sakake sing golek duit, Mas Santo. Golek sekirane jajan sekirane awet sampai bodoh. Soalnya aku lebaran tahun ini di sini pemirsa. Tahun kemarin neng Jepon. Wong tuaku ambek mertuaku rong pasang sek sehat kabeh, sak seger waras, yo gantian. Disambangi sing enom. Kok nek sampai suatu saat nanti wis gak ono getun nek gak disambangi pemirsa. Ya wis tak tutup dulu kontene. Aku blebeken mercon. Casak menunggu ki angel kandhanane. Pemirsa ya tak tutup dulu sampai persiapan buka. Terima kasih ya mau ngabuburit dan sekitar ae gak wani ado soalnya lagi bermari ya pemirsa. Tetap semangat. Selamat menunaikan ibadah puasa menuju buka. Moga-moga diberikan pahala dan kesehatan. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.